Yo, lak Pal. Tak senanani senebikat Mbak Tatin monggo mriki kula entosi penontone wis ngenteni oh Mbak Tatin aturan mriki Mbak Tatin titot Sugeng dalu nggih. Ngapa kok lemes nek karo aku kok lemes? Lah kuwi nyawang awakmu wis wedi dhisik kok. Kenapa? Lah kamu itu kalau lihat pria itu menteleng mripatnya itu loh. Ya jen mripate ngene iki mosok kon merem. Iya, nggih. Nika suwe mboten pethuk pripun kabaripun? Alhamdulillah sae sehat pangestu jenengan. Alhamdulillah. Jenengan lah nggih sehat mawon. Nggih, alhamdulillah sehat. Garwane tasik Mas Tulus nika. Nggih tasih masa ya arep piye? Ya tasik ngono dadak ngegas sing nyapa lho. Jenengan nggih tasih Bu Kesi. Oh, abadi. Ayo. Kowe guyumu ra penak kowe guyumu. Saya ora percaya kowe. Kok ketoke kok arep mbribik kancaku bareng. Sampeyan ora ngerti. Napa? Gimik drama di dalam pertunjukan ning ngoten niku. Witeng tresno jalanan mau piye bahasane Bu Kesi waiting tresen apa because margi kulinten mau. Jenengan ki kulino gimik nek engko suwe-suwe seneng tenan piye ro? Hah? Apa? Apa ora krungu apa piye nek omongan kurang cedhak ngene? Jenengan kulino bareng cedhak gowedhi, Pak. rasa dicedhake ya jan gedhi. Ayo. Jenengan kulino ngono kuwi karo Elisa. Mengko nek suwe-suwe seneng piye? Ya ora bakal wong ya aku duwe iman lho, Mbak. Wong ki ora mesti iso diwolak-walikke atine lho. Kadang muni sengit ana paribasan sengit kuwi ndulit ki ya ana lho. Ya ora, sengit kok ndulit ora. Yo ngeyel. Ora iso saiki karo telek iki lak sengit to. Ora mungkin wah sengit karo telek tak dulite, ora mungkin ngono kuwi. Kuwi peribahasa dienggo wong nek kanggo wong karo wong ora karo telek. Lah ya paribasane ngono kuwi. Sengit ndulit apa ora. Gur lek pancen sengit lek pancen seneng ora usah dulit-dulit langsung ngono ae aku kuwi mangan ora. Langsung. Wani apa? Wani apa piye? Ora. Kene kok le. Nggih menika nderek sowan wonten dalemipun Pak Arba nggih kalian Bu Siti ngitanaken Kang Putra. Nggih Mas sapa namine? Ayo sapa? Mas Al. Bagus? Albib. Albab Albib. Labib Nur. Jenengan maca ya. Sapa jenenge? Labib Nur Irham. Nggih, Mas Labib menika mau mengucapkan selamat menempuh bentuk baru buat Mas. Piye to iki kata-katamu nek ngono kuwi? Lah piye? Lek wong manten piye ucapane? Selamat menempuh hidup baru. Oh iya, lek ulang tahun. Selamat ulang tahun semoga panjang umur. Lek sunatan. Selamat menempuh bentuk baru. Sing baru kuwi bentuk sing piye? Hah? Kowe iso ngucap kudu tanggung Mau jawab. kan jenengan ana meni kulup-kulup mau lho. Heeh. Lah kulupe ilang. Dadi bentuke baru. Carane wong ki maune nganggo ora nggo helm saiki dadi nggo helm ngono lho. Iki sunat apa numpak sepeda motor ora. Kuwi omongan teko ndi-ndi Ya ora. maksudnya Dongane piye? Dongane mugi kagem Mas sing dipun sunataken menika saged dadi putra ingkang soleh. Ngabekti kalian tiang sepuhipun mugi pinter le sekolah. Heeh. Ngabekti karo sapa? Tiang sepuhipun. Kowe muni ngono ki ra izin. Lah ngapa? Lah kowe karo mbokmu karo maratuamu gualak. Mbokmu lho seprene minggat ora mergo getaki terus. Ya ora, nek wong wedok kuwi ya tak kandhani Pak Dalang. Nek wong wedok kuwi galak kuwi tandane tresno. Nek wong wedok kuwi wis
wis meneng wae berarti kuwi nesu. Nggih to, Bu? Sing muni betul mau sapa iso? Kandhane nek wong wedok iki wis muni meneng wae sak karepmu. Kono ngono ki wis berarti wis saking jontonge saking nesune ning nek wong wedok kok bola-bali ngomong ngene berarti kuwi isih sayang. Iki ketok iki anu Pak Arbaki lek golek bintang tamu kleru. Kabeh ngelok-ngelokne aku to ki mau. Iki jane karepe kowe iki rene iki kon ndukung aku ora melu ngelok-ngelokne aku ngono. Betina dikoroki menika aja karo Elisa ya panggah ketwingi karo Elisa anggur anu gawe. Sik, aku ra entuk karo Elisa. Ya entuk. Jangan-jangan kamu. Kenapa? Kamu ketahuan. Ya enggak lah. Kamu juga suka sama aku. Enggak level. Hah? Enggak level. Enggak level piye? Karena aku udah gemuk, kamu juga gemuk. Masa kita mau gemuk-gemukan? Ayo mosok gulat ya. Masa arep sumo ayo. Iya. Janganlah. Heeh. Iki lho Mbak Tatin mau saka Pak Dasar Daminto. Ya ini lenggah ya. Sugeng dalu Pak Dasar. Panjenengane wau sampun WA kalian kula. Wong dandan ayu-ayu ngono mbok selfie engko gek kirim ke aku. Lho Pak Kepala Sekolah ngendika ngono. Iji, bahasan kula kirimi alah ayune ngono ki. Pak Kepala Sekolah. Iji, menika Pak Dasar menika wonten nek ra percaya tak duduhi WA. Oh iya, Soale WA-ne Pak Dasar menika pun mlebu WA-ne kula. Dadi WA-ne pesene ta pesene. WA-ne Pak Dasar sampun mlebu WA-ne kula. WA-mu mlebu WA-ku. Gitu lho. Oh, chat-e Pak Dasar. Iya. Ngechat sampean. Iya. Dilabur men resik ngono ya. Kok dilabur ta? Lah jare dichat. Chat. Maksudnya iki nek apa to bahasa liyane cah? Maksudnya iki kirim-kiriman pesan ora dicet kok raine dicet ngono piye maksudnya? Oh iya. Ya enggak lah. Menika sampun kula kirimi nggih, Mak. Nggih. Pau mung kalih anu nyawer kula 2 juta nggih. Nggih, Pak. 2 juta denggelmu mlocote. Ojo kok tambahan-tambahi dhewe. Lah piro? 500 ora. Pak 2 juta napa 500, Pak? Oh, 2 juta kok. Kene. Pak, lek ngoten mang tambahi 1.500. Lah kula tombokno Pak ngoten niku jenengan tambah-tambahi. Sumpah 500. Lah ndi? Wis langsung kok jaluk to ngene. Loh, amanah harus di apa jenenge dikekne Lah, tenan. kowe urung nembang mosok njaluk dhuwit. Loh, Elisa mau urung apa-apa ya wis nyosa, ngono. Loh, Elisa kan spesial, iya. Kamu kan enggak. Ora entuk Mary karo Elisa. Ayo, ngono kuwi. Oh, sing maringi we Pak Dasar we langsung nyah ngono kok dititip. Makane bijang malih mboten sah titipke dalange Pak nggih. Langsung tenggen kula mawon nika iki ya. Wis rasa cerewet ta entar. Nyoh ora. Ayo mbok. Kira mau 2 juta. 2 juta denggelmu 500 lho. 500 ya. Ngaji, ro, lu patnya. Kok papat? Piro? 5. Loh, sing jenenge ngene iki ngangge pajak rumah samu lho. Sik. Lah rumasane dalange mak nggih apa? Nggih liwat-liwat tok iki lho. Gonamu mau piro? Nggo pajak ora? 3 juta? 300 tenan, aku ora ngapusi iki lho, tak delokke 1, 2, 3 lho, 300 pajeke 200. Lah ya wis kompak kok. Sawe aja pinah kowe 500 lho kowe. Kowe iki padha karo Tatin kok kaya mendring kowe iki malahan ora. Kono malah berarti aku ya kudu 5. Nyo 400 lho. Engko timbilen lho. Hah? Timbilen. Timbang timbilen nyo. Laris. Yip ora. Matur sembah nuwun nggih Pak Dasar ji, mugi berkah barokah kagem panjenengan ora lokak ning malah kebak. Kowe ya kudu ndongakne aku. Lah Lah apa? jajal ora tak nehne kowe saka Pak Dasar. Ora mungkin duwite sapa? Pak Dasar. Lagi ning apa? Nek liwat aku ki mau. Aku liwat kowe rasa dongake. Woh. Mulai nggih tuku panganan muga-muga dadi udun ora. Udun ngare dicetet mari. Sing nyetet aku ya. Mongko nek udun iki biasane nangon konoan ki. Arep tok cetet. Enggak. Wani. Enggak wani. Aku lek karo udune ra gila, wedi karo Bukesi ya. Oh alah. Bukesi jenengan ki kok ya purun. Sik omonganmu ra penak kok ya purun. Aku iki lumayan ganteng kaya purun. Lumayan. Iya. Masa ya lumayan. Ha iya ngono kok iso kaya purun. Aku wis serasi karo Bukesi. Serasi piye wong bendina disakiti hatine kok. Heh? Bendina dilarani. Ini hanya fragmen. Takonono Bukesi. Bukesi sik.
Bu Kesi, Bu Kesi. Halo, sayang istriku tercinta. Nyapa. Asline lek sampean ora nesu to karo aku ya. Ya mbuh. Aduh, mati aku wis. Randi bola. Kan ngene, aku ning ngarepe wong akeh ya kudu iso nutupi bagaimana perasaan. Lek muka orang, mimi orangnya dilihat kok ngarepan ora nesu ketokne ra rasa dibedakake. Ning hati orang itu enggak tahu loh tersakiti atau tidak. Ya tampet tandem dhewe timbang rumah tanggaku berantakan. Wong wedoke kudu wani ngalah. Iya ora Pak Heru. Oh iso tekan ndi lho. Rungokna. Wis ora samongan aneh-aneh, dan nembang Ayo. Mau ngersake anu mau lho. Podang kuning. Oh, iya. Agem bawa mboten, Mak. Oh, langsung mantuk 100 ora bawa ora, pelit men ora. Pelit ya. Bawa iya ya. Iya bawa. Mas, saya dindingke, Mas. Ah iya. Najan wujud temong peksi Lek omongan galak bareng nembang yo halus. Asine yo halus bocah. Aku ki galak karo ora iki tergantung mungsuhe. Lah aku yo halus kok yo. Masa sih? Loh, ora percaya penonton nek dalange alus. Percaya nggih Pak nggih. Kok ora mantep iki piye to? Kancaku sapa? Kari Mbah Hasim tok no kancaku iki malian. Wis remuk bengi iki aku ora. Wis. Nano. Wis aku kudu remuk lho. Wis. Berat iki. Sujar iki kok iso Banjaran Asmarandana ya. Mau Asmarandana Semarangan, Sri Huning. Saiki apa ki Pedang Kuning. Lah ya ngruwat ya aja turu ya ana tulise. Akeh men to ayo. Asmarandana. Asmara ki gandrung, dana ki weweh. Kaya dene Pak Arbak anggene weweh katresnan wujude pagelaran kang nghibur warga masyarakat untuk menyenangkan para penonton yang tercinta. Lho ngono kuwi. Luar biasa. Jangan tepuk tangan, ayo. Kenapa? Ora ndukung aku Dek. Arep nyalon kok iki ora. Ya, Tin. Iya. Ayo nembang kok yo. Iya. Podang jenah Tatin. Kula sawangen ke. Pak dasar iki sampean disuting ngangge HP ke lho. Ajeng ki napa lho Pak ngoten niku. Nggih sangu turu. Nggih sangu bubuk. Ora sesuk iki disetel ning sekolah ning nggen apa ya Videotron ke lho ora. Jujurne karo siswan, inilah sinden favoritku. Alah. Rada rono men rada ketok karo. Oh, nggih. Tadi mriki, Pak. Mengke ketok gedhem, Pak. Nano. Iba bunga tiku nyanding bisa Yo dibacutke dangdut ning rada slow Mas Noval. Ayo.
dicocokne karo karaktere Mbak Tatin iki piyayene lemu ning le joget mung sithik bokonge diguak ngalor ngidul sithik ngono wis krasa. Kok diguak to? Digolke kok diguak. Paribasane diguak ngono lho ora. Guak rono, guak rene. Engko diguak rono ki lak ngidul. Sapa ngerti kok guak ngidul ditemu karo Pak Dasar ya to. Iki nek Tatin. Kok samene ngono ya. Ayo. Monggo dipunaturaken podang kuning. Yo saking Kendang Mas. Yo. Lestari Handayani. Yo, lak Val. Tak senanani sonabe katur.
Terima kasih.